Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi ayyad. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna minallah wal mu'minuna minni. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maksudi wa ridha maqdubi ya'dini mahabbatak wa ma'rifatak. Di hadapan yang mulia seluruh guru-guru kita, alhamdulillah para qadiriyah naqsabandiyah masyariyah layan, wabil khusus di hadapan Sahibul Fadilah wal Karamah wal Barakah al-Alamah al-Arifillah Hadratul Syekh Raja Kota Salawatira al-Fatihah. Allah. Sama-sama kita muliakan seluruh para masyarakat al-barakah an-nabiyah al-mutabarak di khusus Hadratul Syekh Muhammad Bukazin al-Fatihah. Jemaah kajian kilatan di bulan yang suci ini, bulan Ramadan yang insya Allah senantiasa mendapat ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, dengan izin Allah, batal rahmatnya Allah, wasilah barokah karamah supaya ahli silsilah wabil khusus Hadratul Syekh Muhammad Nabawi kita sedaya tasih saged nglampahi ibadah ingkang agung, ibadah ingkang mulya wonten bulan ingkang mulya, bulan ingkang agung. Di menika siang, mugi-mugi siang kita sedaya menika diberkahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus amal ibadah bekal benjang yang berkiamah kita sedaya kepanggih kali Kanjeng Nabi, kepanggih kali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajengaken pembahasan kitab Sirul Asrar ingkang dipun susun langsung kalian Sultanul Aliyah di kulli zaman Hadratul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kata sallallahu alaihi. Rien kula kenupak dipun dawuhi yai kula dong sak urip-uripmu, sak laku-lakumu aja adoh sangka perilaku wong-wong alim, aja adoh sangka perilaku para ulama sing disanad dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan gue sering ana maca kitab-kitabe para wali. Mergo kapan awake dhewe niki sering maca kitabe para wali, ngaji kitabe para wali, mbah akeh mbah sithik pemikiran awake dhewe ya kaya pemikirane wali. Iku riyen dawuh ya iku, mangane kula niku riyen sabatane boyong niku setiap bulan, setiap kesempatan kula tansah sowan datang para alim ulama. Niku riyen dari dunia iku lho. Ya mugi-mugi dalem menika alhamdulillah kita diizinkan oleh Allah wasilah karamah para sahabat. Dari ini malam ini kita kembali untuk belajar memahami apa yang telah disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitabnya Sirul Asrar. Buku-buku awake dhewe yo positif mbah akeh melu gayane pemikirane Syekh Abdul iki dijamin bener. Itu pada awake dhewe melu gayane Pak Yanto, itu ketua ora pakai cocok. Bukan wae-wae to. Dan melu gayane Syekh Abdul Qadir ahli silsilah sampai kepada guru-guru kita insyaallah mesti benar. Berkonsyarat dari wali
sisi bener syariate, bener torekoe, bener hakikote, bener mari kate. Awake dhewe lagi belajar bener. Wong jenenge belajar ku ono salahe wajar. Wah, ora wajar itu salah terus. Cara wong sekolah kok salah terus juga. Saking pintere apa saking gobloke. Won. Maka kadang-kadang belum suwun diniati kangge manah ingkang resik. Mugi-mugi apa yang kula waos niki khususipun kula piyambak saged memahami menjalankan apa ingkang sampun dipun dawuhaken Syekhul Qadir, khususipun meyakini. Iki terus pembahasan perjalanan ruh. Iki Allah dereng damel jenengan, dereng damel satu jenengan. Syekhul Qadir becah perjalanan ruh. Nalikane roh niku terus alam lahut, alam azali, alam roh. Nah, niku mungkin diduno niki wonten 4 alam. Nah, mungkin dibahas iki sampai dilebokno kali Gusti Allah teng kandungan selama bayi pun 4 wulan. Makanya bayi 4 wulan itu peniupan roh. Nah, roh itu dilebokno teng mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli nabi salihah wa ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khususan Sultan Al-Awliya di kulli zaman hadratus Syekhul Qadir al-Jalani kata sallallahu wa ila hadratus Zanal Mahrum hadratus Syekh Pangransa dan sepuh para sahabat hamba para sahabat kata sallallahu di Sri Al-Suri Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-ma'alif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Baleni seperti Fakhalaqo minhul arwaha kuluha fi alamil lahud fi arsani taqwim al-hakiki. Jadi Gusti Allah itu damel menciptakan ruh yang ing dalam alam lahud. Alam lahud itu alam ketuhanan. Alam azali itu jenenge alam lahud fi asami takwim al hakiki, dalam bentuk yang sebaik-baiknya bentuk. Jadi roh ini jenengan itu diamal kali Gusti Allah sebaik-baiknya bentuk ciptaan Gusti Allah. Itu roh. Nah, ketika roh itu punya jasad, itu rata-rata menungso lali dan juga roh. Akhirnya itu berusi jasad. Oh, penting mangan, ruwe gak diwai panganan. Padahal roh itu butuh mangan. Wa ismul hajalatil umsi bidzalika halam. Iku diarani hajalatil umsi. Hajalatil umsi itu satu keadaan roh itu mengalami banget nikmate. Umsu itu nikmat. Nah ini dulu wali-wali begini, kita wali. Wali itu rata-rata makomnya lah, membutuh-butuh gunung, nong tempat-tempat yang sepi. Ya, ada Gusman itu malah yang berikon, Rajalil itu malah yang beriki. Kanjeng Sunan Muria itu yang butuh gunung. Berkenapa, DE selama uripe ngerasana nikmat, anggone ibadah, unsu, nikmat anggone nyedek kali Gusti Allah. Akhirnya gak pakai butuh menungso. Berkondek gak pakai butuh menungso, akhirnya dia menyendiri, wiridan, dikiram, ibadah kali Gusti Allah sampai sak kapan butuh. Tapi yang jenenge wali, senajan butuh gunung diparani, wong butuh karo Pak Yanto, marani malah boleh tonggo utuh. Tapi ya berkawal yang tahu, Masya Allah. Sebenarnya untuk gula kopi kita, itu kenapa? Yang penting untuk gula kopi. Itu beda, marani awal diri, kalau marani wali itu beda. Marani wali itu sampai bis-bisan. Jadi itu jenengnya hajalatul umsu. Nah roh itu jenengnya riem, sedaya menungso ngalihkan dengan alam jadi ngalami niki, ngalami nikmat, berguna bersanding kali Gusti Allah. Wajah wakamil asri dan kiro temenan. Alam lahut nikulah aslinya tempat asli ini awal diri, negeri asal awal diri. Jadi awal diri alam bunga itu
merantau nang dunia mesti balik sampai mati. Makanya wong mati kalimatnya apa itu? Inna lillahi oh ya wa inna ilaihi raji'un. Ruh itu sang Allah, pangan sang Allah itu dia nang alam lahir itu. Lah begitu wong mati ruh ini kembali mriko. Sing dadi masalah ku nalikane balik ku nyantol nang urip apa balik nang Allah. Ana ta nggih? Kira-kira iki lek ana sing basar gentayangan bareng iki. Iku ora gak iso balik. Usak larang-larane roh bingung gak iso balik nang ngene negeri asale. Kok dengan perantau Jakarta, Malaysia, Arab Saudi. Dengan balik bingung orang tekan desane itu nikmat apa? Iya ora wong bingung. Lah roh niku sing babasaken balik ke Allah bingung. Mula awake dhewe iki merantau teng alam dunya, ya ayo bareng-bareng ngopeni ruwe, jasate yo diopeni, wayah nek buka yo buka. Tapi nek buka dibalas tumbang, sego rong piring, kopi rong gelas, es teh rong gelas, obat buka langsung tenger, kuaret kan. Jadi lain buka, kanjeng Nabi itu nak buka, melu itu nak kanjeng Nabi, mesti sehat. Kanjeng Nabi nak buka itu terima ngadu kurma telu. Nah, mereka bikin boleh kurma tu, serasa masuk kurma telu, tapi kena terkadang mangan terserang itu jenengan potong piring monggo. Terkono bawa posisi weteng niku ngeleh itu bisanya akeh-akeh. Kok begitu bisanya akeh-akeh kaget. Makanya kadang awake dhewe berbuka kok wetenge buntel loro mergo sing isane itu panjenengan niku. Kula niku mboten. Paling narang piring ngono. Jadi asline menungso niku mboten ning alam dunya, nggih. Menungso alam dunya niku merantau lho batane Satul Qadir niku luar biasa. Wa huwa al-watanul asli. Alam lahut niku lah desane menungso sing asli. Negeri ini menungso sing asli, panggonan ini menungso sing asli. Malam madu alaihi arabatu ana fi sana mengenalikan wis rampung alaihi anda penciptaan ruh selama 4000 tahun. Allahul ars. Allah jamal sing jenenge ars min nuri aini Muhammad saking nur ain. Ain itu jiwa kemuliaan kanjeng Nabi Muhammad. Jadi yang pertama itu roh jenengan iki dikumpul wonten mriku. Jadi dia nawai dhewe ngumpul ini kamula sandangan. Kapan roh na alam laut ngumpul nang dunyane ngumpul. Kapan awake dhewe dia na alam laut ora ngumpul nang dunyane mesti ora ngumpul. Mangane kula eling dhewe pun Syekh Asrori alis saking. Roh niku ndek nalikane teng alam laut iku mutazilun bisai. Mutasilun biwali, mutasilun biwali, mutasilun bialimin, mutasilun bisolihin, mutasilun binabiyin, mutasilun birosulin. Iki telepon Hadratul Syekh Asrori Al-Saki. Jadi narikane roh awedin biyan alam roh, jenenge Syekh bangsa halus. Jadi awedin maune mantan bangsa halus. Kula alam dunya ketemu bangsa halus itu boleh nih jenengan. Saya awal diri ini telah lebih dan komandan menggunakan wedi. Konek kakak mau tahu balik diri orang tahu ada wedi. Padahal rasa wedi yang ketemu bolo di. Nah, iku nalikan alam roh ana sing mutasilun bisai. Ana roh itu ketemu karo guru ini. Ana sing mutasilun bi alimin ketemu karo wong alim. Ana sing mutasilun bi solihin ketemu karo wong-wong soleh. Ana sing mutasilun bi nabiyin ketemu karo para nabi. Iki luwe para sahabat. Ana sing mutasilun bi rasulin ketemu karo para rasul. Begitu na alam dunya itu balik kejadian itu kasus alam terus. Dia yang ketemu kanjeng Nabi Adam, jadi umatnya Nabi Adam. Ketemu karo Nabi Nuh, jadi umatnya Nabi Nuh. Ketemu Nabi Musa, jadi umatnya Nabi Musa. Ketemu karo Nabi Isa, jadi umatnya Nabi Isa. Ketemu karo Nabi Muhammad terus niki, jadi sahabat dari kanjeng Nabi Muhammad sebanyak 124.000 ruh.
Sing pertama ketemu karo ruhipun Kanjeng Nabi, mulai dari sahabat begitu betul alam dunia sing berguru karo Kanjeng Nabi sing darane sahabat cacahe 124.000 sahabat. Ngoten. Iku biyen alam terus berdepan. Ana sing mutasilun disaihin, ana sing ketemu karo guru-guru mursyid. Lha iku terserah ngomong mangkane wong koreko gak iso dipaksa. Ya ora iso disalah-salahno. Bahwa nalika alam ruh jenengan harus ketemu karo guru-guru dhewe. Dan hewan Surayalaya biyen lagi ketemu ruh pangersa apa. Dan hewan kajen biyen ketemu ruh apa Mas? Masuk sing dadi murid Maulana Habib Lutfi. Biyen ruh ketemu karo ruh Maulana Habib Lutfi. Ngoten. Jadi dunia ku namung napa wis mindon gawe ini sejarah urip nang alam. Paham ya? Nah, makanya ini pun di program kali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah selama sak sampune dado 4.000 tahun Allah nembe damel sing jenenge arep ngoten. Ku 4.000 tahun kono, bukan 4.000 tahun ini, 4.000 tahun kono. Lah sedina rongko apa karo 1.000 tahun dari sampai kali ngitung piro Pak Guru. Bingung. Ya sedina nang kono padha karo 1.000, lha iku 4.000 tahun kono. Allah nembe ndamel aras. Bayangno, iku berjuta-juta tahun. Allah nembe ndamel aras. Sing pertama didhawuhi sinten? Ruhe Kanjeng Nabi karo ruhe para menungso. Makane sampai Gusti Allah dawuh lakot karo Bani Adam tak mulyakno anak turun Nabi Adam alaihi salam. Mula nalikane awake dhewe sing urip nang alam donya, ayo melu gayane Gusti Allah. Mulyakno anak turun Nabi Adam alaihi salam. Sapa wonge? Wong Islam dimulyakno, wong Kristen, wong Buddha, wong Hindu, wong sing ora agama, ayo dimulyakno melu gayane Gusti Allah. Ojo elek. Perkumbian nang kono tertulis iki rohmu sampeyan dadi wong Kristen. Rohmu sampeyan dadi wong Hindu, rohmu sampeyan dadi wong Buddha, rohmu sampeyan dadi wong Majusi, rohmu sampeyan dadi wong komunis, rohmu dadi wong Islam. Itu dibagi kali Gusti Allah. Makanya wong hakikat itu enak bila mau urip niku. Gusti Masya Allah ya Allah. Iku Gusti itu bukti wong akeh. Gusti wong Kristen diapii, wong Buddha diapii, wong Hindu diapii. Apa agama Cina ini? Konghucu sampai hari besare bisa karo Gus. Niki wong hakikat Gusti itu murid Hadratus Syahaba mempodo kaya kaya wadi. Berkumpul wis tampil yang berjalan itu Gusti. Salah pun wadakia kuliah diminhu yang semuanya selain daripada yang diciptakan Allah, alam semuanya ini yang kelihatan minhu semuanya dari nur Kanjeng Nabi Muhammad semuanya, langit, matahari, bulan, bintang, awan, angin, semuanya semong dur-dur kayak itu kabeh digawe saka nuripun Kanjeng Nabi. Furubat arwahu ila barki asfalus ila barki asfalul kainat. Nalikane sampun ngoten Allah balekno roh-roh niki nuju medun nanggone dari asfal rusak rendah-rendahe panggonan al kainat. Kainat itu ciptaane Allah. Ditakwil oleh Hadratus Abdul Qadir Al-Jilani akni al-jasad. Ya. Begitu roh sampun mriko baru Allah medono roh-roh niki medun dilebono nang gone jasad sing menungso dhewe kula wis ora sadu iren-irenan ya roh sing dadi anake Pak Jokowi ono ya roh sing dadi anake Pak Yanto ngono roh sing dadi komandan anake Burukun ya roh sing iki kabeh wis dicatet Gusti Allah. Ora salah. Wah enak itu dia Pak Jokowi lho. Ora kang ngono, enak dadi wong wong lak sawang sinang. Enak dadi Pak Jokowi ora kepenak dibuli ning wong terus. Lah enak apa jenengan ora mau dibuli yo. Wah, mang uang iki tenang wae. Enak
kabeh nah lare Pak Joko ya enak dadi wong desa ya nah dadi wong angkat wong sing wis paham delok apa wae dipandang dengan kacamata kenikmatan karena semua dari Allah. Semua robatna asfala sabilin iki dari Gusti Allah. Kama qala Allah taala dawuh saka Gusti Allah, summa robatnahu asfala sabilin. Kemudian Allah menurunkan ruh itu asfala sabilin di tempat yang paling rendah. Itu noro jenengan iku nggih nongkono wayem. Ora samangan nongkono, ora mikir sego, ora mikir duit, ora mikir lockdown barang ora usah. Mikir lockdown lah kan salam. Dunia ngeten iki mending ngrasakno wong koso iki lockdown. Kenapa Pak awake dhewe mandang ning rekoso mergo jenengan delok jasate jenengan. Sebenarnya delok jenengan delok ketika ruh iki bareng karo Allah. Hajalatil unsur iku wae. Nek awake dhewe yakin Allah jenenge aku ya Gusti Allah jasate gawe Allah, rezeki gawe Allah, ruh sing gawe Allah mesti dicukupi Gusti Allah. Nyatane kerjaan sepi yo ono orderan. Ayo nopo jawab. Kerjaan sepi ono orderan. Lho kurang apane Allah niku? Digawe. Allah kula ketimbar malah dinggo. Allah nuruna corona, kerjaan sepi ketutup wae delalah corona butuh. Dan ngono iku lak Allah gayane Allah. Sing ngopeni awake dhewe. Ngene iki kadang awake dhewe gremeng kok. Yang gremeng masker ya masker menang tak terus piye ora kan gremeng langsung ngene lak wis turuti Gusti Allah. Yakni anjalahu muawalan min alami lahud ila amil jabarut. Niki proses penurunan flow. Sadurunge telepon nang jasate jenengan dhewe nalikane bayi umur 4 bulan. Niki satu kotor menafsirkan ayat surat At-Tin ayat 90. Summa rodatnau asfala sabilin ditafsir kali Syabul Qadir al-Jilani yakni negesi andalahumul awalan min alamilahud. Yang pertama niku Allah nurun roh niku sangka alam lahud ila alamil jabarut jemoren jenengan alam lahud alam ketuhanan itu dibunuh kali Gusti Allah pertama niku boten langsung dipono kandungan boten ono proses bergoroh min amri robi sama amri Gusti Allah kudu bersifat yang sangat suci. Lah jasad iki sanga lemah kok mau langsung dilebokno kali Gusti Allah nek jasad jenengan ora kuat jasad jenengan nanggung roh iki. Saking suci roh. Kula wali-wali niku dilok wali-wali. Kula niku nek maca sejarah wali suweneng. Wali itu bisa pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Orang sanggup motor, orang sanggup pesawat. Iso kenapa? Jasad yang lain ruh. Karena ruh itu tidak terbatas ruang dan waktu ruh jenengan. Makanya riyen saya pun aku bakalan jago kali-kali musim di pinggir pantai. Wayana mobil lompat, saya pun aku bakalan orang-orang itu kerjaan bocah. Dan awal itu kan bocah ya. Mobil belum kerja. Saya pun aku orang ngobrol umat. Itu piye carane dakwah umat dan Islam piye. Carane kenal Allah piye. Benar aku surut. Ngerti itu surut. Ulo ngasar. Akhirnya saya pun aku ini jam 5 guru biasa. Ayo, dono Mekah ayo. Wedang boten ngono. Lene nang kene jam 5 Mekah kan jawan. Cara kurang iki. Lupa sama iki. Nang kene jam 5 nang Mekah. Jadi jam asar tepat awal waktu. Dari sana ke Bangkalan dulu jam 5. Terus dipun iki guru nang Mekah. Kenapa kata gampang. Allah guna tersana kan. Ayo bareng-bareng. Ojo dibuka sebelumnya aku ngakon buka beripatmu. Bukan yang harus saya pun awal bangga. Buka. Ngerti tekan masjidin. Enak betul di ilmu ini. Enak. Kalau di ilmu ini tiap diromprok terus ya. Tapi wali. Kenapa? Karena rohnya saya pun awal Bangkalan sudah terbebas dari kekangan hawa nafsu sama seperti di alam lahut itu tadi. Betul. Jadi wali. Nalika nang alam lahut terus sampun kepenak dibunuh kali Gusti Allah nanggone alam jenenge alam Jabarut. Alam Jabar itu sange sore alam lahut. Jadi proses penurunan jenenge tanaju.
Tanah itu proses penurunan. Mungkin ada proses taroki. Taroki itu nalikane jenengan wis mati. Jenenge taroki. Taroki itu munggah. Makanya yang mati itu balik nggone Gusti. Makanya nek iso ku taroki aja ngenteni mati. Saniki nek saged iso tarok kapan proses talqin? Jadi jenengan ditalqin dulu proses taroki naik itu jenengan. Lalu kata para sahabat, ketika orang zikir ucap kalimat la ilallah, maka ruhnya sudah keluar, nafasnya sudah keluar, membawa kalimat la ilaha illallah. Wa al-basahumullahu binuri jabarut kiswatu baina haramain. Nalikane ruh niki alam jabarut, dilai pakaian dari Gusti Allah dengan nur jabarut, dituntur kali Allah. Ini Gusti Allah sendiri awake dhewe. Jenengan bayang ngeten iki hebate Allah Taala nyiptakno manungsa. Niki sak berkotor niku ya. Kula niku nek maca kitab niki brinding kula niku. Brinding lain yo sak berkotor niku. Begitu luasnya ilmunya, dalamnya marifatnya kepada Allah sampai memahami proses penurunan roh niki. Ini nek awali kelas dhuwur boten saged. Kita bersyukur mengikuti tarekahnya Jabul. Sebelum diletakkan dari Gusti Allah, rupon nur jabarut cahaya semalam jabarut kiswatun bena haramaini kiswah penutup yang dalam antaranya haramain kemuliaan dua rupanya kemuliaan alam jabarut kali kemuliaan alam lahut. Jadi jenenge roh wahwa rohul sultani roh niku diarani roh sultan. Sultan ini sing satu huruf niku nalikane nyataken satu huruf. Sing satu huruf. Niku jenenge roh sultan. Roh sultan itu roh yang punya sifat kerajaan, punya sifat kepangeranan. Sultan itu maknane raja. Lah sing raja alam semesta rupane Gusti. Maknane roh niki punya sifat itu. Lalu untuk mengenal dasarnya harus ditalkin, dibuka. Makanya satu huruf ini mawon, satu huruf saja untuk resultat. Sema anjalakum bihadzal kiswah ila alamil malakut. Mongkondori dituno meneh kali Gusti Allah diturunno. Terbuka kiswah kali Allah ditutup ila alamil malakut nuju nggone alam malakut. Sangga alam lahut metu nggone alam jabarut. Ila kiswah pakaian dari Gusti Allah sangga nuru jabarut diarani roh Sultani dituna meneh kali Gusti Allah nenggone alam malakut dibunuh mulai kali Gusti Allah nang alam malakut semangka sahun turun malakut tiga pakaian kali Gusti Allah sangka bermalakut wa huwa ruh rawani ikulah diarani roh rawani utawa roh rohan malakut niku alam-alam malaikat jenenge alam malakut. Jadi jenengan riyen kudu nulis alam ketuhanan alam jabarut itu menunggone alam malaikat yang jenenge alam malaikat mulai manusia dikaya sifatnya malaikat makanya wong kena hati lah itu tau dekat menungso wong hati itu yang ngomong aku moro jangan putih dari orang tahu pas wong hati itu yang ngomong jangan putih menungso apa malah wong kena hati udaranya malah mergono kok gagal roh itu lah. Mana sahabat di dalam diri manusia ada dua unsur, satu unsur malaikat, yang kedua unsur setan. Mulai kalau ngelak diarani, jenengan saya ngomong, nah wong nabi diarani malaikat. Itu proses kaya. Ini hebatnya Gusti Allah nurun manungsa. Sama anjalan ila alam mulki, maka muli Allah nurun itu sama alam mulki, ya. Itu namanya wakasam binur mulki, wawaruh jismani, itu diarani ruh jismani. Sama alam malakut, diduno, kali Gusti Allah, nonggone alam mulki. Alam mulki ini ilah alamin jenengan alam nasut. Alam mulki, diiring-iring. Orang diarani alam mulki, diarani alam nasut, diarani alam dunia. Alam mulki, yang kemiki, itu mau betulnya lewat wetenge itu nalikane bayi ya saya ngantul kesempatan bulan mulai diselamatin aja Jawa pensa mbak ana matang bulan nggih itu mantan iki matang bulan
mana kita mau sing maulidan terserah, penting selamatan sudah kok. Ini nanti kanggo anak sing lahir selamat ibune selamat. Tapi orang kelompok kono yang orang oleh dari sip, ya kita masalah raimu ya sip. Iya, orang ngomong-ngomong orang raimu ya sip. Mulai raimu sampai kanjeng nanti orang rasa beda jangan ya, hati-hati. Itu programnya para wali songo ya. Wali songo di dasar kata sampai kanjeng. Sama khalaqallahu al-jasada ini. Ketika roh sampai metu nang alam mulki, jarane roh disenang niku wae, nuli Allah gawe jasad jenengan. Tapi roh Mara sing ngedono roh Allah. Lah nalika roh iki sing pilih Allah. Nalika Allah ngedono roh niki, suatu desa kamu datang di anak sing jenenge iki tujulan itu dinikahno kali Gusti Allah. Tak nikah, ya urung nikah. Wong anak iki nang kono. Urung wae wis wae nikah yo nikah dhewe. Terus akhirnya dolanan karo bojone. Sering-sering dolanan tiap bengi dolanan akhirnya bojone mat. Nah, ngono lho, saking akale dolan. Nah, iki ruwe anake bojone. Dia produk bayi nang kandungan niku wau patang lho. Sing milih Allah. Semilih Allah semedono Gusti awake dhewe tugase namung ikhtiariyah gawe jasad menungso tetep sing gawe jasad hakikate Gusti awake dhewe cuma modal glukos cuma modal ngono-ngono tok tapi tetep sing gawe jasad nyata wong nikah tahun cuma ora duwe anak ana mboten iki ana rumah ora duwe ya ono ku manaan sampai salanan lu bingung sama itu bingung saya sempak matang sama itu sesuatu mak matang itu tandem berapa matang lu yang itu koyok ngono saking hebatnya ono model ngono tahun mana besok tahun mana besok mana nikah patang tahun anaknya papat itu gak kondang-kondang bang ngono ku takdir Gusti bergolong ke sana itu loh anakmu tak dunia makanya anak orang jangan subini wong lanang negeri ini kalau begitu mungkin lah kan itu orang subini itu tak dure nopo besak ngisoro beker tak dure ngapunten sangka itu walau rasa aku sebut lah itu orang subini itu anaknya juga nganteng beribu lah kapan tinggal anak bernomor metuju nih karena kali Gusti Allah nek urung wayan metuju urung makanya kamu itu dari komandan nek pesantren urung dadi ojo di kampung kula lu kadang disake satu-satu ngono kan muga-muga endan nikah tapi kok nek pesantren kenapa ngoten muga-muga nek pesantren kok komandan iki sampe tenan komandan omongan yo muandi lah niku lah proses penurunan roh akhirnya Allah gawe jasa makanya yang beriki Tuhan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala delok Gusti Allah wonten surat At-Toha ayat 55 minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum iki ayate ana sambungane cuma yang beriki minha khalaqnakum sangka tanah aku gawe sira kabeh mergo jasa sangka tanah fiha nu'idukum sok den jasa tok balik ngomong nang nontan wa minha nukhrijukum saka tanah sok den iki tak urip ngomong kapan itu dina yaumil ya mau sak buang kan ganteng wong sak gagah wong tok sok den balik nontan saayu ayune wong lirikane lho gawe suwambara kancing saking ayune wong jadi kembang kembang desa Dulurane ngoten iku sok ben cara mati tetep jasate balik noleng. Mula iki nek wong sadar ayo yo jasad dulurane kadang wong iki lucu. Iki kula kan ngomong ngomong kula pribadi wong keluarga kula. Ada melihat wadah ini anak kula yang enggak apa jangan kurang duit sekali 250 tahun. Wadah kula niku urung kene burung nopo di tinggi mainan, wah, terlalu barang, kalau kan alis semua enak nol, aduh,
Dulu sekali beliau sampai 100.000, 700.000. Kadang tak mengenali roh barang itu dandani. Ada ulang itu dikasih kalau terserah. Terus monggo cukup barang mau jenis uang wedok ya. Tapi tetap mikir mau berubah ini. Nah mikir orang berubah ini orang patuh kok. Ulang yang penting roh. Berikutnya saya ayah uang mati mesti balik tolong. Tak gada uang nanti lah. Tapi roh ini balik yang jenenge tarof ini. Lalu kadang awal diri lali mau pengen ruwe. Padahal saat lalu nih uang sang ganteng uang kapan roh betul paling betul ini. Ayo, ono uang itu uang itu, dua boy, goyangan itu uang itu delok nol masuk lagi. Si dan Jaskia, orang ngepen itu sih kan. Jaskia gue tuh uang sembahyang ono mati. Ayo, kamu belum pernah kawin, mungkin batang pokoknya. Wong payu itu kapan jono ruwe. Cuma kadang awal itu lali mau pengen ruwe. Ya Allah ya, luar kadang sedih. Kadang mungkin sampai kanjeng Nabi sampai jauh koyo mungkin Nabi itu ngambil nutup. Jadi jasad digawe sama lemah, mulut rapi awal itu tetap butuh sari pakai lemah. Makanya panganannya awal itu sama lemah. Berikut jasad ini sama lemah. Pari, jagung, telong, apa yang mereka lemah kangkung, itu ya sama lemah kabeh. Tapi nek roh sampean pakanane niku mboten dulu yang wong roh sangka alam laut pakai pakanane itu sangka alam. Mula salat di pakanane roh, mula kanjeng Nabi ditimbali ketemu Gusti Allah dikir sing ini jodoh waktu Allah yang menurunkan di dikir itu panganane roh, poso panganane roh mergo dawuh Gusti Allah. Zakat di panganane roh, haji panganane roh, pusing bangsa-bangsa langit. Ayo bukti ceritakan nomor sana podo. Kersane bohire yo sehat, ruwe yo sehat. Apa? Salajeng nuzuma amarallahu arwaha an taqula bil ajsadi. Nalikane jasad wis rampung digawe kali Gusti Allah wis dadi menungso. Wis jarak patang ulang terus genep sirai genep kabeh genep kabeh suma amarallahu nuli perintah sapa Allah Gusti Allah arwaha ing pira-pira roh angkat kula arep mlebu kono fil adzadi mlebu nang gone ja pada kala diamrihi mongko tetep mlebu kono diamri kelawan perintah Gusti Allah kama qala ta'ala wa nafatu fihi min ruhi Gusti Allah surat Al-Hajr ayat 29 Allah yang meniupkan roh itu di mana? Min amri rofi sangka ruh. Min amri rofi itu birruhi sangka ruhku. Wana fatulan sangka itu di dalam jasad birruhi sangka ruhku. Allah sendiri. Kita. Makanya abang praktek. Dia karena ini Gusti Allah. Allah itu langsung cecok. Paham ya? Ketika roh ditutupkan Allah 4 bulan randungan terus jenengan nyebut lebur. Mulai nalikan yang dikit dulu. Kalimat Allah hantam maka hati 2 jari bareng napas yang oh cukup napas. Dikiri ngetokno napas. La ilaha illallah. Allah hantam no hati bareng napas yang betul. Itu kalau ketika Allah berdoa roh. Allah itu bisa roh berdoa jasad. Akhirnya bayi kuntal, terus yang besok, apa, bayi ini kuntal, iya, hati-hatinya itu salah loh, ya. Ini kalau petang, iya, kuntal. Lo kalau banyak buat roh, mulai nalakan itu lagi yang dikir ngetang roh, dikir nikah metode satu kode, lapat Allah hantamkan di hati, bareng dengan nafas yang keluar, la ilaha illallah. Ini ku ngetang roh ini, jangan. Inilah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki metode satu kode. Sayang kitab niki jarang dikaji. Bagaimana kitab niki ditolong dari wong-wong Nasrani sampai digawa nonggone Roma, digawa nonggone Belanda. Akhirnya wong Islam kepaten oper kitabnya Zabul. Tidak paham gue enak. Jadi wong toreko ngoten ternyata ini toreko ngetok ruh jenengan. Wa nafatu fihi min ruhi Allah.
Apa dimaksud? Ketika zikir kita sedang mengeluarkan nafas kita. Nafas awal di itulah ibadah satu begitu. Falama ta'alakat arawahu bi asisati mongkon nalikane kegantungan ta'aluk niku gondelan. Gantung oke. Arwahu pira-pira roh bil asisati kelawan pira-pira jasad. Nasiat mongko lali. Lho niki. Mata khawfa min ajillahi misaqo biyawun. Roh padha lali nalikane roh niku wis janji kali Gusti Allah diyaumi ing dalem masa alam lah. Lho ngoten. Ketika roh terbunuh jasa jenengan itu lalu karo negeri asal lalu karo proses penurunan itu sing dawuh Syaikhul Qadir alaihissalam lalu kosong ini dunia urus semua kok wah kita nonton kita nonton boy separuh diri itu lawan ini orang kok aku kira-kira pas aku terima Allah jarang orang mikir ngono. Jadi kira-kira gue buka apa terus ibu-ibu takut harus yang lanang masa apa ngerti kata ya enggak, ngerti cocok nih kalau belum masa itu posoan nyarang kok. Nah ketika itu halam dunia ini lah roh lali kalau nak biasa roh duit lali Allah kira bang wes kau jujur aja roh jakun lali Allah roh wong wedok orang lanang kali Allah, pokoknya betul-betul berjalan banyak akeh roh-roh yang dolali kalau proses penciptaan roh di pulau. Dalam mata rejak, sering alas kubur dukun. Nah ini sampai kalau terang aja, bahwasanya kita dulu pernah berhubungan dengan Allah ditanya bukan aku Tuhanmu, maka roh kita menjawab dalam zahid. Nah, gitu tinggi, kulo niki kaulo panjenengan Gusti itu begini. Tapi nalikane mlebu alam dunya lali dhewe lali. Malam terjun mongko ora iso balik ila waqar asli ruh boten saged balik panggone negeri asal. Fatarahama rahmanu al-musta'an alaihim ta'anjalilahim kita dan samawiyat dengan sifat rahmannya Allah. Allah menolong manusia. Ta'anjalilahim Allah nurunno datang para manungsa kita dan samawiyat kitab yang bangsa langit rupanya Al-Qur'an dipandu oleh diri kepanduan jadi kita Allah itu menciptakan sesuatu mesti ada buku pandu ini tinggal harus menungso kapan orang gawe motor anyar mesti ada buku bila mobil anyar ada buku panduan TV anyar ada buku pandu itu sampai melu buku niku bener ana motor umbenane bensin, ana motor umbenane solar, usuk diwalik umbenane bensin umbene, umbenane solar umbene bensin. Iki kira-kira motor cepat rusak apa? Rusak, berbuka melu buku pandu. Lu menungso di ngoten, kitab samawi itu buku panduan awake dhewe, ben urip ora rusak. Makanya Allah gawe napa nggih pemisah-pemisah halal iki banyak putih halal banyak putihan ya orang situ-situ kan banyak putih halal banyak putihan nah ngono jika itu orang itu jenanya setan bentuk setan lagi enak-enak setan itu nanti sulang saya juga dapat jadi setan itu nanti sulang kalau saya juga dapat jadi guru kita sama silsilah pokok diri sampai ngadu kalau saya juga nah kalau ini terus bingung betul menungso lah tugasmu bodoh bingung terus akan menungso yang bodoh aku jadi hutang tapi umpin aku itu menungso permainanku itu permainan menungso tempatku itu tinggalnya aku udah sampai setan ujaran itu pensiun bodoh menungso tapi tugasku bodoh menungso Masya Allah. Ini lah hebatnya Syaikhul Qadir. Salah satu dengan pertolongan Allah melalui kitab samawi tazkiratan lagun di zalika waqan asli. Yang kitab itu tujuannya untuk memperingatkan manusia tentang tempat asalnya, yaitu negeri alam lah. Wa zakarhum di ayamillah. Yaitu Allah Muhammad Ibrahim ayat 514.
Semakin jelas yang dikitab-kitab Quran itu yang terjemah-jemah buatan apa-apa. Wa zakarakum bi ayamillah, yaitu Gusti Allah berilah peringatan kepada mereka di ayamillah saat mereka berada di hari-harinya Allah. Saat roh niki bareng kali Gusti niki ditabung kali satu kotor al-jalani ayamin wiswalihibuna sabakomal arwah. Maknane hari-hari Allah niku hari di mana roh kita dulu sudah musyabah kali Gusti Allah. Saya tugas sampai ahli sila balik roh niki ngenang roh niki teng alam lah. Kumula bisa zikir kalimat la ilaha illallah, bisa zikir niki supaya eling undi Gusti kula tembungan iki merantau Gusti iki bentuk panggilan kula. Karena kula pemberi kau Gusti nggih kula tambah Gusti ngoten. Makanya yang zikir dinikmati la ilaha illallah. Nah itu yang jangan lama buta ilallah orang itu disembah kecuali eleng wes mulai. Terus la ilaha illallah la maksud ilallah. Terus mulai dia tujuannya paham nggih Gusti panjenengan sing kula tuju. Eleng dhisik baru tuju. Sampai lah ngoten nggih. Sampai nek Jakarta langsung mangkat apa eleng dhisik? Eleng dhisik. Oh sampe rene eleng. Wah iya lah, aku taruh nang pesantren. Ini kan apa? Oh iya, aku tak taruh nang pesantren. Itu baru tujuan. Pelakuan jenengan itu yang kedua. La ilaha illallah. La maksud dari Allah. Nggih Gusti, namun panjenengan kalau tuju. Baru yang ketiga, la ilaha illallah. Ikulah la maujud dari Allah. Wis sampai nang Allah. Sampai tekan kene niku. Ketemu komandan, itu roh ya Allah. Ketemu orang muwin, ketemu Gusti, ini jenenge wis ketemu Allah. Makanya lah mau juga ilah orang sing mau Gusti mau panjenengan ngoten. Itu terus sampai begini. Kula suwun nalika yang zikir kalimat itu terus sampai dinikmati lepok no temenan ngati jenengan. Niki lah awake dhewe dibalekno dibumbing nonggone negeri tempat asal awake dhewe niku lah alam lah. Nah, niki mawon iki manfaat. Amin. Jadi mungkin sampailah kepada proses Kanjeng Nabi nangis. Kalau itu dan mau kitab niki kadang lepas hati dulu loh nih kalau nangis. Sampai cinta Kanjeng Nabi kalau mati. Jadi yang dipikir Kanjeng Nabi lah para sahabat bos. Para sahabat niku harus ketemu di dengan Kanjeng Nabi. Yang dipikir Kanjeng Nabi kau yang awal ini. Semua ketemu Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi mikir no awal di Insya Allah itu mungkin sampai hadis ini. Dan betul-betul seluruh Indonesia makan Gusti Allah. Kita baringi sehat walafiat. Jadi satu sampai mungkin Idul Fitri bisa menyelesaikan tugas kita puasa Ramadan ini dan bisa kita merasakan nikmatnya Idul Fitri, kembali ke fitrah, kembali ke suci, mengenal hakikat penciptaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.